iki awak dhewe ora dhewe no. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, toh. Antil. Mbak Lintang Kairo lah. Yo. Wis ketok menjilo. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo. Diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah mben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Mau obati apa? Oh, macem-macem. Obat kuwi ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kali minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding Ki Aja Lamis iki duet.
Ojo Yen ing lamis. Tawang dan ojo lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih. Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Mergo ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng Kang Pundi riyen. Aja nderek kowe arep apa? Aku isih ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Busa Mijah, lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Niko janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, nggih. terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. oh, nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Ah. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Joto. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wiji nggih. dulu. nyawiji riyen. Nggih. Oh, kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah, niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wo, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop- Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kandhani kakamu senajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kudu jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji.
Apa sing rasa janji hatiku ora pandang liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresno buta angeni Senajan bimbang hati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji bangun kutung jaga hatiku senajan apa tansah talakoni muga-muga tresno iki nyawiji muga tresno iki nyawiji Nggih, sampun. sampun Jan iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini Nggih. tadi Nembe wau latihane Isih bar anget-anget. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. cek panas iki Mas ya Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak suwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story, iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh Ding duet meneh? ya, Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono to terus klasik. oh sing klasik Oh, ya, sing dulu. klasik Apa digomong yen ing kono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. Oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih nggih. Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri. Nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji
Sumedhat ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Salah wis. nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya Mas. Sebentar. Ini mboten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Kok sik disiget sik. Lagi softline maintenance. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon apa-napa niku? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekon dikit mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Barsari. iya. Maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni padang bulan. Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, enggak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya yo sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Nah,
Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini sayang no. Mbok Rin, mriki. Madhep lho, Mbak. kono Atau sepet mriki. aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun mboten. Seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Janji Ngenteni bulan badari Goyang mama Ayo Mas Gading Lintang wong bagus Aku ngenteni bakamu Barang mega ingkang kosong Kang Mas Sontakon wartamu janji aku eling ayu. Terima kasih Bapak Matani sing ati. Pinarung suarane ratri mas. Tresnaku sundul di ati. Terima Matur sembah kasih. nuwun. Matur sembah nuwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Dino bolot. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Nggih. Gading. Nggih. Tuku suka numpak peda. Cakep. Oh, Mas Cantik. Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, Sik, ya, toh, ya. sik. Aku sarwa salah ya. Des. Lah iki salah. mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak peda antik. Guyub rukun warga PKWL klasik. Ya, Amin. apik. Terima kasih Bapak Putra Dikarik
Yo, orang nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikarita. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dalar Seneng pantun. ae. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak gitu. Ya woi. Ya ning Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habisin ing Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen. Kok tak Lenggah. kalih ngapalke niki. Lenggah Nggih, riyen. terima Nggih, kasih sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, matur Gading. sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki Wah. enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diselingi dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Din. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jas. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Sugeng dalu. Nah, Malam, malam nggih, malam, Mike malam. telat. Dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL, gitu. Lah. Yang aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Oh. Alus apa nih? Saat jeki rabi halus. Saat jeki rabi terus halus. Alus. Alus kali po? sinden- Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rupi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi, para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora Kok kira nek monggo? bawane. Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep mau gugah sahur.
Nek sisan no. Iya. Wis. Apa? Langsung apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ketika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, Saya terima sangat kasih untuk senang PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak. untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada meletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, Damari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Apa? Wis kene kuwi rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading iki. Ora wis Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene Endi? Ora, Kena ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Lho. Iya. Kok musuhe keramik kamar mandi saiki wis. Brutal iki, brutal. Kok medeni kok kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo kok tempat aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih Oh. gitu. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi ya. Wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok Kemarin- medekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya kepleset. Oh, Lunyu iya. ya, lunyu. Iya. Jadinya lunyu sekali, tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya kan sudah Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Wiyogo. Oh, lama enggak apa-apa. Ilakane sewengi konral. Yo. Ya, ayo monggo. Ya. Asik, asik. Terminal Madiun Ngawi gentolanku
nuwun. Mas Jalang. Nggih matur sembah nuwun. Iya, aku entuk rentalan kipas angin. Rental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iku banter tenan ya. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali aku. Ah, HP-ne dibuka. Nah, oke ya iki isian lho. Mau isih ana iki dari Pak Tri di Madiun. Saya sudah transfer 200.000 nyuwun tembang yen ing Tawang ana lintang. Wau sampun iki. Sampun. Nggih. Terus niki tetanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun sinom ketoprak duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Waduh. Menawi mboten saged diganti Nyidam Sari dari Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Amin. Terus ngapunten Mas kula ganti nggih. Lho, pitu iki? Nyuwun sinom gandrung nulodol aku utama. Mbak Lintang gandrung kalih Mas Gading. Terus enten malih request tembang kadung tresno yang nembang Mas Gading duet kalih Mbak Lintang dari F3 channel. Oh nggih. Pun ampun Mas Gadang. Nggih. Nggih. Terus niki tesih enten malih niki selamat ultah PKWL Klasik, semoga jaya selalu berkah barokah. Amin. Amin. Saking Pak Babin Pundong, wah iki ngene Mas Reza pun matur sembah nuwun pun telas niki. Oke. Arep minangkani sing requestan lewat WA apa ki sik? Sik lewat WA mu ki ana apa wae to lali aku andangan ki. Ah, ayo wis. Padha to. Ana ki mau kadung tresno. Terus karo sinom gandrung. Kalih niku sik niku riyen mawon. Niki riyen. Nggih. Ndi to mau? Nah, Olah piye to kuwi? minangkani pamundhutipun Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nggih niku. Nah, iki Mbak Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa katuran Jumeneng. nggih katuran semeneng kalih disepoti ya kanca-kanca. Nggih. Monggo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Cek. Oke, selamat malam Sugeng Dalu. Nggih, Macange Sugeng Yulimbo, Nggih. Mas Gadang, Mas Nggih Gading. sugeng dalu. Nggih, ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional yang merayakan semuanya dari berbagai lini. Di isi Surakarta juga ada acara Nggih. di berbagai macam ini cara merayakannya, termasuk kita bersama PKWL Klasik luar biasa saged merayakan Hari Wayang Nasional wonten Sedayu menika Nggih. dalemipun almarhum Kiseno. Wah, ini aku disuruh apa? Menika minangkani pamundhutipun Ibu Suntari. Ibu Suntari tadi kayaknya mau duet ya. Yang mau duet siapa Bu Suntari? Bu Sri yang mau duet. Oh ya, ini sekalian karena ada salam juga. Tadi tak bacain sekalian menika dari Romo Agustinus Nanang ya yang ada di Bogor. Menika juga nyawer WL 500.000 matur sembah nuwun nititip intensi untuk doa ulang tahun tahbisan ke-7 Romo Agustinus Nanang, juga Romo Dion Manopo, juga Romo Ari Susanto dan Romo Paulus Pera. Nah ini kita kirim sekalian lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Nggih. Nggih, sambil-sambil aku juga membacakan apa
salam-salam. Oke. Selain kita punya PKWL klasik yang mencintai warga laras demikian rupa, Rumien juga pecinta warga laras itu ada PWKS, ada Sobat Ngebiar Indonesia. Ini dari Sobat Ngebiar juga ada titipan, udah kirim-kirim buat ibu-ibu sinden, juga sedikit buat Yogo, nanti biar dibagi dari Sobat Ngebiar Indonesia Pak Listianto sembah nuwun. Nanti kita kirimkan lagu juga sama yang lama banget nggak ketemu Pak Tristianto di Klaten. Ya mungkin sekarang di Jakarta ya Pak Tristianto itu dulu biasanya sama Pak Tumiono itu juga selalu jadi sahabat kita saat Selimen. Juga sebelumnya dulu juga selalu support Pak Tristianto. Minta lagu Bajing Loncat nanti Mbak Ayu Purwalestari sudah ngirim 1 juta. Terima kasih Pak Tris. Matur sembah nuwun. Mengke dipinangkani. Wah ini aku seneng. Lek keplok-keplok ibu sing tenanan ini luar biasa. PKWN ternyata mempersatukan penggemar lama dan penggemar baru gitu loh. Yang generasi baru Gen Z tuh, terus yang baru-baru nonton, walaupun sekarang yang masih nonton Bapak almarhum Pak Seno menikmati yang tahun 2018, 2019 juga banyak. Jadi ini kita rangkul bersama penggemar-penggemar beliau, juga penggemar Mas Gading dan Mas Gadang. Nggih niki kita haturkan hidup ini adalah kesempatan ya Bu. Ya, ini adalah napa nggih salah satu semboyan PKWL juga nggih niki. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Kita masih bisa berbagi, ada kesempatan untuk berbagi PKWL. Ya, berbagi itulah berbagi kasih, tali kasih ya, Mas Gading, Mas Gadang dan semua anggota PKWL. Yang harus digarisi kasihnya itu Ya, ya. kasih, kita berbagi kasih. Jadi kepeduliannya juga kasihnya dari penggemar juga para seniman yang ada di atas panggung. Derek belajar nggih Pak. Siap monggo Bu nggih, bareng-bareng nggih. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga laras klasik. Monggo. Hidup ini ada
Bu buat disetel lagi di rumah. Nggih, ini sudah diaturkan. Terus Mbak Nur, Ya, Mbak nanti Elisa. disusulkan kalau yang buat sobat ngebiar lagunya Pawelingku ya. Boleh nanti, boleh terserah nanti monggo Mas Dalang berdua Nggih. sebagai moderator atau pengatur acara nderek. Siap. Nggih, kula nggih manut sing luwih tuwa. Apa? Kula nggih manut sing luwih tuwa. Oh lah iya berarti Mak Cange, piye Mak Cange? Mak Cange. Nggih dipun Ayo, kowe pinakani kuwi. langsung Dipun mau pinang- Mbak. Langsung mawon Nggih, nggih. langsung mawon. Oh nggih, Pawelingku nggih. Nggih. Nggih, menika. Nanti disambung jenang gula versi dangdut. Anteng maju teng. Nah, monggo, Perwakilan Mbak Anteng. ini tanda terima kasih dari sinden-sinden ya. Ayo Mbak Antil. Buat sobat ngebiar Indonesia. Jadi ini saune gue sinden tapi yo sinden udah merembuk di grup nanti kita tetap memberi buat Kas Yogo gitu. Oh, si dan ki baik hati. Baik Kandhane yo. hati. Buketmu kuwi kas. Tak Buketnya doa. Tak gua arul kok. Piye-piye tetep Pun aku tak ono. lebokke kas. Engku. Kas. Ayo teng. Kas. Lah yo, ora apa-apa maju saya. Nanti ikut ya jenang gula naik ya. Oke. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Menika juga habis berulang tahun kemarin 25 Oktober. Celok dari sini aja ya. aja nanti masuk jenang gulo versi dangdut. Nggih. Oh nggih Mbak, kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Tatin orang ngupil wae. Oh, senengane om. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko nanti ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sih berdua, nanti berat sebelah aku. Ini sini sama sini loh. Oh, ini sama Mbak Tatin juga enggak? Iya, Oh, sama iya. Ayo Mbak Tatin. Senang sobra, wis
Matur. Makasih. Mbak Tati nampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Minangkani pamundutan saking Sik tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung Tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, liyane. Liyane apa? Liyane mau Ya kayak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pak sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ono iku. Ono. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, meni Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Oh iya ya lanang wedok ya. Oh, kudune lanang wedok Kuwi iki. lanang wedok ya. Oh, Apa Anu. mau ana lali janjine sama Bu Pras? lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini Ya. dilintuni mawon. Mbak Tatim. Sama Bu Pras enggak? Ya, oh ya. Nggih, mboten napa-napa. Ayo Bu E, Ayo Bu nyambut gawe Bu E. Iki padha-padha le atos Sik, lho. alon-alon. Alon-alon rasah melumpat. Alon-alon. Kuwi mat bleh-bleh Alah. dilang. Mat bleh-bleh dilangkai wae. Mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah, Iso apa ora? lali Coba. to Bu. Tes. Nah, Ah, Nek sing menyet wong tua kok angel ya uripe. Heeh. ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Emoh. ah Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Arisa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Ah, Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Ya menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging mboten saged rawuh. Oh nggih. Matur nuwun Bu Samijah menika Nuwun Bu. sampun kula pinangkali. Nggih, pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo semuanya. Bu Kristin menawi badhe joget. Oh, Siapa yang mau joget lagi? monggo. Oh. Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Wah, mbok ora ngono kuwi to, Deng, Kadeng. Ora ya aku. Aja ngono kuwi marai sini-sini. Nggih, Monggo Budi. karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo Bu. Mboten. Oh, Pun mboten sah. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. lali janjine Boten sah. kagem Ibu Samijah. Seunda-undaan ya.
ya jebul ya tetep entuk saweran. Kas kudune nek saweran iki mlebu kas. Kas. Kabeh kas pokoke. Oh, saiki iso napa mau? Bajing loncat. Bajing loncat nggih, bajing loncat riyen. Mbak Ayu bajing loncat. Nah, Nggih. Dedek Ayu Dedek. Sugeng dalu Mbak Ayu. dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang. Nggih. Nggih. Pripun? Pripun lang mboten Menika ngertos. minangkani pamundutan Nggih, minangkani pamundutan. Bajing loncat. bajing loncat. Nggih, saking sinten? WA-mu ki mau. WA Saka nggonamu. Pak Tristianto. Nah, Pak Tristianto. Aku kleru. Kene ra enek kok. Mbak Elisa mau ki. Wah, iya berarti. Oh. Nggih. Ya sakderenge kula mengucapkan Nggih. selamat ulang tahun untuk PKWL. Terima kasih untuk dukungan moral dan material. Pokoknya terbaik buat panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sampun? Sampun. Nggih. Iki aku dhewe tenan iki. Lah monggo. Kowe lah bajing loncat ki Lah iki dhewe. iki sak suwane do nembang ki sapa ya? Aku ngejak sapa ya? Kowe ya, Mbak. Kowe kowe dhewe ngono. Lah bajing loncat Lah, ki kok biasane aku dhewe keterangane kok. Piye ngono jare aku sing nembang kok goleke nggowo yoga. Lah arep ngejak sapa? Goleke go yoga. Aku sing nembang sing entuk yoga. Lah ya aku piye? Heh, apike ngejak yoga apa ya? Ngono kuwi apik. Ngejak sing ngendang. Aja ndak saya remuk. Kuwi apik sik tenan sing ngendang ki apik tenan. Kon ngibing. Mau wis WA kowe. WA piye? Engko sampean sing joget ya Bu, sing embang ya Bu, aku sing joget. Nah, toh. Cocok. Tenan kuwi berarti cocok. Go Yo. hiburan. Go Ayo. hiburan. Aku yo nyambut gawe ngono sing entuk sawer lho. Ah, Dumdil. ayo di spoti Iya gu dong. gupak gu. Harus Gupak, bekerja gu, sama. gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Ayo. Gupak gu. Gupak. Spotnya apik Gupak banget gu. ya. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Alah ya ampun. Ya. Ah, toh. Ape? Ngono Apik arep banget. omongan kowe ra update. Nguripke mic ora iso. Ngurip game kowe ora iso. Mengurip kene kok dadak karo anting wong Eh, ora kowe yo, iso. Oh, Ora wis nek kuwi lah sing gawe anting. wis kesalahan iki wis. Ora aku sik tak urus mosik. Do apa ki mau jenenge Lah spote. ngecek mic kok ces. Urung wiwit kok wis remuk tadi. Iki mau do apik-apik ana sik Bali, Pak sik Bali terus ana sik ora ngira bareng aku lho. Piye kurang piye spotnya kurang piye? Arep pengen sing Bali apa piye? Oh. Modern. Gupak gu. Gupak. Wis, Gupak ah. gu. Gu. Esen aku. Esen. Lah ngopo kok isin? Sugeng dalu Mbak Ayu. Wah, Isin mergo gupak kuwi mau lho. Apa nek ning kene sugeng dalu. Kok terus sugeng dalu? Nek ning omah ndi kopine? Aku ora tau gaweke kok. Aleman. Lah ya sing ngombe kono ya gawe dhewe. Ya kewajibane wong wedok ki ngono kuwi. Mula anggere jagongan ke istri yang akan menjadi bidadari di surga adalah siji istri yang selalu menemani suami saat duduk. Ya.
menamani makan. Ngono kuwi contone kuwi. Kok Ngapa kok do keploki ngapa? Wis Ben. rasa melu-melu. Apa? Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah men gayeng. Kopi anggepe bojo kopi. Apa? Apa Om? Aku kira ya ora ngerti seleramu to, Pak. Lah wong urip wis 10 tahun kok ora ngerti selerane iki. Kowe iki wae. Ya sok gaweke wedang uwuh. Ben kok ya. Ayo wedang uwuh. Heeh, seroke mburi ngomah kae. Elek to. Wis nyanyi. Apa susu? Ah suruh semene kok. Wis. Wis jelek. Jos. Hah? Jelek to? Lah ya. Jare jeleh kopi jeleh. Kopi jelek. Susu. Gendalu Pak Dikari, Nah, gendalu. Pak Gus, wah. Wah jantan bapak-bapak ibu-ibu dangu mboten pinanggih nggih. Allah bahasa. Kangen kula. Alah. Nggih 1 tahun nggih Pak. Edian. Kas. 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 Ah, nggih. Kas. Wah. Kas. Kas, masuk kas to. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Kas. Kita diliboke kas iki, Gus. Kas. Kas lho. Ki Oh. akeh. Engko ki ora mlebu kas saiki kas iki. Timbang kok digruduk uyoga. Aku iki Piye? wis sumping arep duit 50 ya ameng-ameng nyawa to. Wis saiki nggo aku. Kasku iki Engko tak keke engko. gak sapa? Stop. Iya. Oh tak pokekke aku wae. Nah, Kayak nembang. suami yang baik iki dikeke. Lah iya. Ra aku lagi ora apik. Jare suami pengen masuk surga iki harus mengayani istri. Ngayani ora kuwi ajaran apa kira. Salah. Manuk iki kejaba saka mabur iso apa? Nah, apa? Apa ayo? Manuk liyane mabur iso apa? Heeh. Apa? Manuk dislentik. Ora. Oh. Ngawur. Oh, lah berarti sok diselendiki. Mesti tahu kelakon. Dicekel. Ora iso. Lah apa? Hah? Manuk Kecuali iso mabur. heeh. Manuk iso ngadeg. Iya. Wis to aku arep ben kaya cak percil ya. Ngopo ae? Ben nembangku. Wis jo klidik e wis. Selak isin aku. Ya ora. Sepinten Pak Getih? Bawane Om Keswan bawane. Ora iso, Mas. Sithik-sithik Om. Pak Geter mau oleh bingkisan bukas ya. Iki lho aku ya oleh iki. Iki kas. Oh, Apa iki Lah saiki kono kas. pengen entuk bingkisan apa piye? Ning lak kuwi mau dudu saweran. Hah? Iki kan penghargaan. Oh, penghargaan ya khusus dadi Mbak mlebu. Ika, Mbak Iki Anting. mau Ah. Oleh mergo rabi ya. Kowe pengen aku oleh bingkisan ra. Hah? Pengen ku bingkisanku peken wis. Ning ninggal ndas. Ah, mesti karo sing mau bengi ning story kuwi to. Apa? Ah, sing mau bengi diupload story kuwi to. Ora. Aduh. Mau bengi mayang kok ora ngejak aku. Ah, kuwi. Wis Ora ben. percaya apa piye? Mergane ning kono ki sing joget-joget ki Ora masak. Mergane ngopo? Mergane mau bengi rak warga larasi pentas. oh. Singo-singo residen. Oh. Singo-singo ning warga laras. Gunung. Diartekke. Wis udah ngerti artine. Wis to diartekke. Diartekke. Kowe ra jeleh po? Ora. Wah edan kok. Nek mbiyen rak Pak Desiono. iki sing nerjemahke. Ora pisanane Pak Seno Suwargi. Heeh. Terus Pak Desiono. Almarhum. Heeh. Saiki gentenan. Rasa. Aja ya, tak uwet-uwet ae. Ah, Kowe tau cah baguse kok ngene ya. Ora ana tunggale. Oh. Calon. Apa kok tekan kono bae? Ya gak wis, gunung. Gunung
Apa Gunung Galunggung? Ayo jenenge ana Gunung Galunggung. Oh iya. Sing terletak ning Jawa Timur. Jawa Barat. Oh, Jawa Ngono wae kleru. Apa basane Sunda kok Jawa Timur? Wo. Iya. Jawa Barat. Kuwi lho genah terletak ning Kapungkur. Kapungkur ki nang burine. Dadi Oh, ngono. zaman Gunung Galunggung Heeh. kala biyen. Heeh. Kepungkur. Oh. Gunungnya ana loro, Mas. Heeh, ana loro. Gunung Galunggung. Gedene padha apa ora? Ya gumantung. Oh, Kok gumantung piye? Ya nyok, ya ora gunung delik apa ora? kira Gumantung apa? ana loro. Ketinggiane iki beda. Ketinggane MP apa HL apa? MDPL. Oh alah. MDPL. MDPL. Oh. Ketinggian gunungnya MDPL. MBHL ngawur. Berane sapa? Anting Oh, kerep munggah gunung kok mesti ora apal. MDPL. MDPL. Kepanjangane. Kepanjangane Heeh, kepanjangane FDPL ki apa? M Mari. Apa? Mari. Mari. Heeh. Terus. D. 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 Mari Dolan. Mari dolan. Oh. MD. P. P. Ya, P. Mari dolan pendakian. Oh, Pegunungan ya iso. Oh, pegunungan. L. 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 Lihat-lihat dong. Oh iya, heeh. Wis ben. Semadan ketunjang. Nunjang dusun Sumedang. Nunjang tak Galunggung ki rak tau meletus to. Tahu apa sing gede banget? Wah, kuwi apa kuwi? Apa? Tahu bulat, Tuh, tahu pong, tuh. tahu kripsi. Crispy. Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Tahu self, kleru terus kripsi. Mau Crispy. MDHL. Tahu crispy. Udu. Ya maklum karang orang tua ki nyok kleru. Crispy. Heeh. Tahu. Tuh, lah apa? Tahu apa? Tahu isi Sumedang. Tahu ngonangi urung. Tahu isi Sumedang. Urung, Mas. Urung tahu ngonangi. Urung. Sesuk tak jak golek. Golek. Nanti nang SMKI. Oh, awe. Kok dodolan tahu apa piye kono iki? Ora kuliah sekolah, Mbak. Ya tahune kripsi iki. Grafku kripsi. Crispy kleru terus. Talaga. Apa guyu? Telaga apa? Talaga. Telaga iki danau. Oh. Sukawayana. Sakawananya. Soka. Mbok dibenake sikik tutuke iki. Sokawayana. Sokawayana. Kuwi istilahnya papat kiblat 5 pancer. Wow, wah jero iki Tegese. makrifat iki. Iya. Jero iki. Tegese. Soka iki soko. Soko ki nang Soka tengah. iki gendeng. Warnanya, Wayana. Wayan. wayanya. Wayana. Wayana. Wayana ki apa? Wawetan. Heeh. Ya. Ya kulon. Nah. Kidul. Lor. Dadi rak papat kiblat 5 pancer soko. Heeh. Iya. Oh iya. Beda. Heeh. Rembecik. Kuwi apa kuwi? Kuwi barudan. Heeh. Barusan Apa? Becek. Oh, Rembecik. Becek. becek. Rembecik. Apa nek becek iki kudu barudan? Lah, wah. Wah, lambene elek iki senengane. Dalan kae lho. Oh, Jeblok. kuwi lho dalan. Jeblok. Jeblok heeh. Bocah ora ngerti apa-apa ngono. Wis nonton iki. Gitu. Sinau sikik, sinau kek dhuwit. Hah? Tak kon Kok sinau seneng kek kayak dhuwit. duit piye? Wis tak penting nembang kok. Di tengah gua. Dadi
rembecik jeblok-jeblok ning jero guwa nang tengah. Lah pon ning gua ki becek apa piye? Wih. Nang guwa cerme kae ana kaline dadi becek. Tau mbok cek rono to. Kuwi prihatin, kuwi nggo prihatin kono iki ana guwa Lah ya aku dalang jaken guwa sinden. prihatin. Wah, kowe iki ngelih sedolo we nangis kok. Oh. Ya aku tak sangu sego saka ngomah. Prihatin kok sangu sego kok Saroja Kusuma. Sangu kuwaci. Ya ora apa-apa. Kompak lho dhewe sini ya. Ora tau ono sing ngundang ya. Ono. Ya urung wae. Oh, Sesuk. iya. Toh. Tenan to. Oi mah, wis do mati kabeh. Kok contone kok wis do. Jarare ditambalke kuwi untune. Ora dibales lho. Apane? Kowe Mbah Ketor aja dibales. Aja. Aja. Kualat. Aku sing ngalami soalnya. Nenek aku ora kualat kok. Coba. Lah kok iso? Hah? Coba. Apane? Coba nek jare ra Lah kok ora kualat. kualat ki ngopo? Lah ya lek geter kira aku ra ya nunggal sak peguruan to. Padha-padha merguru nanggone Tahu skripsi ki mau. ora. Meguru nandi? Nanggone Rama Bargawa. Wuh. Koncone Durna iki. Wah, kalau Durna aku Bisma. Durna Bisma. Wis Kuwi apa kuwi mau? Junjungan. junjungan iki dijunjung. Oh. Dijunjung, junjungan, nah dijunjung. Oh iya. Junjungan iki carane kuwi lho. Apa Lah junjungan? hubungane karo gua. Kuat ngono ora apa? njunjung ki? Lah ya nek mlebu gua dijunjung. Kowe Aku mbok junjung ngono. Sa- Junjung sapa? Soale nang gua rak becek to, dadi kowe tak junjung. Lah apa kuat apa piye? Ya ora nek kowe ora. Engko nek aku ngomong jujur kowe nesu, junjungan wis. Ya Mati muni. kok kok karo napuk. Jane enek dendam pribadi asli. Dendam. Angel dijak dendam. Kok kan alasan. KDRK. apa kuwi? KDRK ya apa? Kekerasan Apa? dalam rumah kesuwen. Kowe kok ora aku jangkar to? Piye? Mbok Om, Oh, iya. si Om. Si Om. Om geter. Yo. Ulah pundung tu disungkurulan sungkan. Ulan. Apa kuwi mau Om? Ayo tegese apa? Ulan pudung. Heeh. Ulan. Ulan ki kancane Ulan Jamilah bareng kae. Ci. Nego. Ben. Mumet merasakno dhewe. Ayo terus. Kuwi lah urung sida diartekke kok. Urung sida. Sesuk tak golek nang kamus iki, Mas. Yo. Wis. Teyan tarim tarim Wah, edian. Waduh, mau bengi ngendang tarim Wah. Wah. Empumpune Bantul, Mas, Jogja. Pumpu. ahlinya ahli. Ahlinya ahli, Intinya inti. intinya inti. Ah, apa? Masih ada inti lagi ya. Apa? Ya wes kuwi. Tarima ragamayana ngancik Ngancik. Ah ngancik. Meneh. ngancik Ngancik meneh. Pindho. ngancik Ping telu ning ngancik. Imbuh Peng meneh. telu. di negara hati Su
Mbok sesuk nek dandan iki andeng-andenge direng. Lah ngapa? Ben ketok manis lho andeng-andeng ngene iki ora ditablek pupur. Ya ora apa-apa ta ya. Kaya Bu Surni. Oh, sing wis ra ono meneh. Oh ya aku kok ya cepet. Ujan kok medeni to. Oh, contoh kotmu kok sing wis ra ono. Ya mangga, Mas. Kula joget iki. Ora yang-yangan wae. Nah, Iki balekke kipas angin. Oh. Arep piye? Ora. Kipas Kuwi angin lho Mas ning. aku mbok tukokno kipas angin. Ah, kuwi. Lintang kuwi lho. Awong nang omah, amen kipas angin cilik nang omah sing gedhe wae ora tau tanggo kok. Lah ya masa Lah men cilik kok karo nggawa kipas angin. Lah nek awak semono to kae kipas angin sik atau kipas apane ngene? Lah ya apa raine? Ya ming ra itu aku liya-liyane sumo. Lah ya nek kuwi gak iso dilebokke. Leboke ilang kok. Wis angel. Monggo. Monggo Mas. Iki joget iki. Iya. Oke. Ngapa ngeleh apa piye? Hah? Pos. Pos Pos. gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicontorak kuwi ya ta. Oh karepku nyontone angel tenan lho. Lah ya nyonto apik ki angel tenan kok. Ah iya Pak Dita apik. Nyonto elek penak tenan. Lah Asli. iya. Wong Nyonto tumindak barang elek. elek ki penak nyonto barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh malah arep. Wah, yo gek. Wah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing lunjang, bajing lunjang, kastanan. Aduh. Narasan bajing lunjang,
Matur nuwun. Matur Pak, nuwun sapa, Pak? Mbak Ayu. Pak Tristianto. Nggih. Nah, mungkin-mungkin to. Kesel Lah to. jenenge wong joget ro nembang iki lho. Lah iya nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duwite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, Mbah Nun Om. Ayo nok, iki Ngopo? ngelingi wekdal wis setengah setunggal. Iya. Sopire. Sopire. Bar nyakil iki, Pak. Nggih. Mbacutke laku. Bacutke laku iki. Minangkane pamundutan kok dibacutke Goro. nggon goro-goro. Nggih. Yen kladuke Skorna mundhak bakal koncatan kapraitnaning batin ya, Nduk. Iya. Saiki, Mak. Heeh. Ya ayo tak derekke. Tan samara pamuring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi simpen teleng ing kalbu pembukaning parana tarlan saking lep-leping aluyup pindha pasating sumpena tumusuping rasa jati